Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Ardi Septiani. Nomor absen kalih. Nuwun panjenenganipun Bapak Ibu tiyang sepah ingkang ulang taun, ingkang kunurmatan Bapak lan Ibu para tamu ingkang kula mulyaken saha kanca-kanca ingkang kula tresnani. Puji syukur kula aturaken paring Gusti Allah ingkang Maha Agung ingkang sampun paring rahmat saha hidayatipun sehingga kita saged mangkempalan wonten ing acara menika. Para rawuh ingkang mulya, kula saking wali saking ulang taun ingkang pasikah sugeng tanggap warsa ingkang kaping ulang taunipun. Mugi-mugi Gusti Allah tansah paring kuwilujengan saha kasrasaan ingkang segenapipun saged sinau lan bekti dhateng tiyang sepahipun kalihan sumber bangsa, agami lan negari. Salajengipun kula minangka kanca paring mugi-mugi tambah yuswa dhateng kula. Wonten jenenganipun tumindak ingkang sae, awor tambah dewasa, ingkang pangiran saha ingkang tambe dados tiyang ingkang sae. Cekap menateng ingkang dados kula atur nuwun wonten kalepaten atur lan wicara saha ingkang wonten dasar rentang ingkang pengbakti sedaya kula nyuwun agunging pangestu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.